Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi wa salatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabaqa nafirul hamdi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa iqdarihi al-adhim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal usadah, ingkang tansah kula hormati nunjuk, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos kumaten akhir al kiram, panjenenganipun Rama Kiai Zainal Mukarram, ingkang tansah kula hormati nunjuk, ingkang kawula patung barokah ilmu nipun. Wabil akhos kumaten akhir al kiram, panjenenganipun Bapa Kiai Wahid Nur, ingkang tansah kula hormati nunjuk, ingkang tansah kula pangandikan. Wabil akhos kumaten akhir al kiram, panjenenganipun Bapa Kiai Masukan, ugi dumateng Bapa Kiai Mahasin, wabil akhos dumateng Bapa Kiai Zailani selaku Imam Musala Al-Ikhlas Singkulor, ingkang tansah kula hormati nunjuk, ingkang kula cakung barokah doa nipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapa Kiai, para Ustaz wonten ing patang Singkulor Kertosari, ingkang boten wonten dalam sepat asma karimipun saestu boten kirang ya saking kawula, ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nunjuk, ingkang dahar kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Bener, wabil akhos dumateng Bapak Kapinsa Bapak Kantipmas wakili koramil ugi sektor saking kecamatan Bener ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangembang rating projo, para penggawa pangembang projo, aparatur pemerintah desa desa Kertosari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapa Aji Prasetyo selaku kepala desa desa Kertosari soho ketepi penggerak PKK sakunggawanipun Bapak Sekdes, Bapak Kades, Bapak Ketua Gendi, Bapak Ketua PPP, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Bapak Kertosari mugi-mugi berkahipun pangkat dan dosa kemaslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Muslih dan seluruh keluarga besar jamaah musala Al-Ikhlas Singkulor, saya minta tepuk tangan dulu dong kami sedaya rencang-rencang panitia mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena kelambi seragamnya nyaranya. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Tanti dia surya nang betul ulama Kertosari, pimpinan muslimat nang betul ulama, pimpinan fatayat nang betul ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang Banser, ujitin Ansor, ingat tansah kula panggahaken jamaah kosidah ingkang kula hormati Ibnu PPNU karena kalau naik kata remaja remaja masjid musola, wanter di kata singgulor Kertosari dan golong banggakan. Untuk sedikit teman-teman sedoyo moro tamu undangan, ingkang sami duduk lempangan, boten keduman senek jajan. Senajan lungguh ning andhape paperingan, mudah-mudahan tetap paperingan kerohmatan, paperingan keberkahan, paperingan pitulungan. Pembahasan secara pangkalan doyan dedemi terandurit melampir orang mampirnya berantara kolet gerandung orang condong beras mati ibu ilo lepot pemilu seminggir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang kutung maki pengajian itu tuntas bojok menjaluk tiambung.
Katus niki mawon malah asli suarane mumpuni betul. Saking sebelah kanan jelas, sebelah kiri jelas, jadi ngandape papringan mereka jelas. Matur Mbak Nur sangat Pak operator sound system, muka-muka sound systemnya tambah laris, murah berkah barokah. Amin Allahumma. Ono salah satu galing pangandikan pilih ana tasakin tarbah sapa wonge sing istiqomah amoga bakal urip ingkang bejo. Kok sebelah mriko ora amin. Terlambat. Ketara mesti ora keduman snack. Leres. Mboten kebagian snack. Mulang melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Amin. Lan niki tumblek-blek rawuh panjenengan sedaya wonten mriki leres mau pangandikane Pak Lurah. Pak Lurah ingkang pundi piyantun niki? Menika ingkang ageng kaca tingal. Nggih. Nun sewu leres Pak Lurah mau anggen ngendikan. Warga Kertosari tumblek-blek wonten sing kulur niki mboten namung badhe halal bihalal, niki plus penasaran kalih pengantenannya. Terus kok? Nah, pesan mau kula minggah mriki mawon Pak Lurah terus bisik-bisik uyu memper. Niki lakune beda. Sampe sembarang lakune mawon dibebeni kok. Maka senajan panjenengan ugi penasaran kalih mumpuni mergumpun payu rabi, ning panitia ngersakaken panjenengan sesuai kalih asma musolane pun suwuni rawuh kanthi ikhlas. Ikhlas. Anje ikwan rumi sekedar matur Mbah Nuwun sangat kaya kayane wedang arep rumi alhamdulillah. Nek ngaos niki njeneng atau santos nggih mboten masalah. Sale niki wedange botolan kabeh alhamdulillah kok kaya kayane beningan kabeh kaya radiator niki. Sajane kok wedang susu nggih doyan. Jenengmu panikane mon sing ora pengertian. Nggih matur Mbah Nuwun mboten susu jebule niki pun paringi kelapa muda tapi rada cengkir. Karena sale iki ikrane niki panitia. Kenapa kok mumpuni pengantin anyar diparingi cengkir jari sekoyo kenceng gone jungkir. Matur Mbah Nuwun sanget wedang. Sebotane itu. Sambung-sambung koyok selang bekas bangunan malah. Matur Mbah Nuwun ingkang kathah niki adalah tanda makmure simpulor. Mudah-mudahan makmur dunia akhirat. Tepuk tangan dulu dong buat keluarga besar panitia simpulor. Matur Mbah Nuwun sanget. Niki politik niki. Mungkin nek diparingi wedang kathah ngajine suwi. Politik niki. Sing penting kanthi ikhlas. Kanthi ikhlas. Tenggene kitab Tanwirul Qulub dipun critakake biyen niku wonten tiyang rada fasik. Fasik niku ya salate mlaku tapi kadang ora dilakoni. Maghrib isa jamaahan tapi sholat subuhe rada kawanan. Wonten tiyang sing kula kados niku. Apa? Ya Allah, wonge yo makan. Jilbabe warna napa? Ireng.
kita ngisu pukawangan. Kok pengantin anyar senajan dino-dino sana kalau nggih berusaha tangine kasih mbai pire murid minggone mertua ana tiang rada pasek pasek niku ya salate ora ketinggalan tapi kadang kelakuane niku sing ora pas karo syariat Islam. Kelakuane apik tapi salate kadang denglongan. Sebut saja ning kene ya sapa ya Banser namanya Sarmin. Jebule Pak Sarmin iki Banser yo KTP-ne Islam tapi salate kadang-kadang. Jebule niki Banser Sarmin meninggal dunia sedo wafat mati. Jur jebule enjing menika pun sholati kali sedoyo warga masyarakat teng Simpulor Kertosari. Romo Yai Zainal Mukarrom nderek nyolati, lajeng Pak Lurah Aji Prasetyo nyolati, sedoyo warga masyarakat nderek nyolati jenazah Banser Sarmin. Bareng pun sholati dipun kubur, ternyata wayah dalu Pak Komandan Banser diimpeni Pak Sarmin ning jero kuburan. Ternyata teng saklebeting impene Pak Komandan Banser, Banser sing Sarmin wae njing sedo, ternyata teng kuburan uripe kepenak sanget. Didamelaken istana karo pangeran, didamelaken hotel koyok bintang 5. Daharane cemawis enak-enak luar biasa. Sing akhire Pak Komandan Banser di dalam mimpinya takon karo Banser yang namanya Sarmin. Ben, Sarmin, jenengan ki ngamaliae opo? Kok iso bareng mati uripmu penak? Aku yo ngerti kowe salate kadang-kadang. Malah subuh yo seringe kawangan. Kok iso bareng mati dibamelake umah koyok istana, daharan cemawis enak-enak luar biasa, ngamaliahmu waktu rit ngalam dunia opo, ben sesuk aku mati nih yo koyok kowe. Ternyata Banser Sarmin mangsuli, Pak Komandan Banser, jangankan sampean gumun karo aku, wong aku karo awakku dhewe yo sampe terherman-herman. Kok yang barang aku mati jurung uripku ning kuburan ki enak luar biasa. Jebule bisane aku ning kuburan uripku penak dudu mergo ngamaliahku. Ternyata no isuk ketika jenazahku disolati ono sinyolati kulo kanti ikhlas banget. Lah sebab wong kuwi mau lek nyolati kulo ikhlas sing akhire kulo didamelaken swarga teng kuburane kulo. Pak Komandan Banser penasaran, ya Allah, sopo niku sing ngolati jenengan kanthi ikhlas kok iso dadekke swarga teng kuburane jenengan? Napa Pak Kyai Zainal Mukarrom ingkang ngolati jenengan ikhlas dur dadekke swarga teng gene kuburane jenengan? Pak Banser Sarmin mangsuli, ora. Kyai Zainal Mukarrom ngolati kula malah karo ngenteni amplop. Lanjut. Menawi sanes Romo Yai Zainal Mukarrom sing ikhlas, sing teng sinyolati jenengan iso dadekke swarga mergo ikhlas. Apa Pak Lurah Aji Prasetyo? Ora. Pak Lurah Aji Prasetyo nyolati kula dhewe aku mati malah terus lirik bojoku. Kyai Zainal Mukarrom sanes, Pak Lurah nggih sanes, lanjur sapa sing ngelati jenengan kanthi ikhlas kok iso dadekke kuburane jenengan swarga? Nah niku Pak Komandan Banser kok tak paringi pirsa bilih sing ngelati kula paling ikhlas yo piwong sing pulor misor papringan sing sarunge limping mentul-mentul kaya sopet motor. Baju kokone putih pun rada lusuh,
peci seni kuning. Sopo asmane nembarat di jawab asmane ialah malah Pak Komandan Bangsa tangi bareng dituruk-turuk kake ngomong turuk-turuk kake wane. Untungnya si pengantin nanyar murbau teh si kodok kenceng bapula keceretok dituruk-turuk kake. Kaya kaya ini vokalis nambing ngobongi seilit nih. Ya ayo, kalo diturok-turok aku. Tapi ternyata Pak Komandan Banser orang ngimpi meneh. Banser sarmin iku ya orang rawuh ning ngimpene Pak Komandan Banser sampai rong dalu niku Pak Komandan Banser getun karena penasaran akhirnya saking Purworejo Pak Komandan Banser langsung dugi tenggene Simpulor mertakonan karo Bapak Kiai Zailani Imam Musola Al Ikhlas. Sopo meriki sing sarungnya mentul-mentul ngiting kaya sok beker motor sing bajune lusuk njur peci senineng. Ternyata pun jawabi adalah tukang dameli besek Deki sing dinan-dinan mungkuri peda dos buruh tani tapi setiap sholat jamaah gak pernah ketinggalan plus menawi nyolati onone mayit gak pernah jaluk sholat malah sok paling wengking paling ajeng malah milih sok paling wengking soale ternyata bajune lusuk mung tukang gameli pesek dipandang sebelah mata tapi nek nyolati jenazah paling ikhlas mergonde prinsip neko fardhu kifayah. Senajan wis ana sing nyolati ben duwe kewajiban sak padane muslim nyolati kanthi boten ngarep-arep apa-apa malah iso ndadekke swarga karo sing mayit kuwi mau. Berarti bab ikhlas kuwi paling penting. Mula musala sak celak obekan iki aku banget bahasa iso celak obekan. Musola tengah ngandape paperingan tapi jamaah sak menteng katae konek subuh ora ketingan. Aneh toh. Kula panci niki musola Al Ikhlas langgar niki kangge seksi niki mboten wonten setunggal RT namun setengah RT kok mampu ngontengaken pengajian semeriah ini bukti kontribusi warga masyarakat Simpulor luar biasa. Tepuk tangan dong. Kula mangke niki pun critani kalian Pak Yai Zailani Imam Musola mriki jebule ing atase mung tukang dameli besek lan niku ibu-ibu ini sih gak mali besek salaman kali gue mau kerasa kalau salaman kali dua-dua keblok paperingan keblok bambu saking semangatnya lek wonten nangkan pengajian kenapa kok mali kudu nanggap mumpuni karena ternyata semangat warga masyarakatnya nunggu dugi neklon iku sampai rong tahun setengah guys. Kali tanggane meteng babaran sampai meteng meneh. Saking sabar elek nunggu karena kepingin musolane senajan alit cilik ning tengah pabringan mriki tetep pun berkahi semangat istiqomah le antuke salat jamaah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sing urun 5000 onten sing maringi 10000 onten tapi rutin
sabar tindak sholat jamaah teng langgar dikumpul-kumpulaken sehingga rong tahun setengah sakit nanggap mumpuni. Wong aku kurungu kabar Pak Lurah cari-cari nanggap mumpuni ini modalnya kata Pak Lurah gendereh urunan aku gak sebelahnya Pak Lurah sudah berapa periode? Satu, pantesan orang urun dari seninga ketoro dereng balik modal pas siap senajan tereng balik modal selamat Pak Lurah niki SK-nya pun turun tambah 2 tahun oh sampun alhamdulillah senyumnya berada sumringah masih tak pucat ngambil kemana-mana Pak Lurah lo mirah kabar nanggap mumpun ini modalnya pirang-pirang bayangin ini tukul kembang dalam waktu satu malam lo panggungnya duit kosidahnya duit backgroundnya duit sound systemnya duit tarupnya duit snacknya duit mumpuni duit pake jauh pake jauh lho ini datang damel jembatan ini amblong juga mau ngomong bos ini ya orang bedos pripun kan akhir ibu-ibu orang kintalan lek jiwit mbok yao bonek salaman cukup salaman ke mamon ojo karon jiwit niki bekas jiwitan dan cakaran ibu-ibu niki dudu mergo keselomot bojoku bojoku lah nyelomot-nyelomot aku singkatan nyelomot niki kecakar karo kukune ibu-ibu buat titik pesan niki bapak-bapak sekalian urung sangat niki nek istrine jenengan badhe tindak ngaos turu kukune lho wis jiwit dipuntir bu jiwit karo mundur aku kadang ki gemes apa dendang karo aku niki kecakar kalau ini tambahnya putih Kabupaten Batang ibu-ibu niku nembe ajeng salaman tapi gara-gara rebutan jane ora ana niatan nyakar cuma gini niku kula kadang licir getih niku krause nek teng panggung aku yo kadang batin nek lebar kecakar iki mesti mata apa dino macam ane kene iki bekas bocah bocah sakarang ibu-ibu kalau ini mumpung dino Jumat kukulnya dokat tau disik mendikane Imam Al-Ghazali ngebaki kuku sunai dinten Jumat jun derek adabe ngebaki kuku ngepun meniko pun sarapi lemeki semeki ngapa cara meniki? Semeki pun semeki kali kertas utawi tisu ngake potongane kuku jun dipun buntel kali kertas semekan ki mau utawi tisu semekan ki mau nek mpun di wadai tisu tali kertas pun buntel lebar dibuntel terus potongane kuku dipendem ojo di sapu tali tercecer dibuang begitu saja soalnya ngendikane Imam Al-Ghazali menawi kok lebar ngetok iku kuku kone dibuang sembarangan maka kanggo panganane setan nah kok oh nah apa lebih ngerti iya apa soale ngendikane Imam Al-Ghazali nek ngetoki kuku kok kukune dibuang sembarangan amoko dipangan setan maka jangan salahkan jur rezekine seret maaf niki ngapunten lho kok iso kuku dipangani setan mergo dibuang tercecer jur rezekine seret artinya ngeten kuku niku tetep anggota badan kita lho kok dibuang begitu saja berarti jenang orang hormati karo awake dhewe maka maring awake dhewe ngono ora ngormati berarti karo tiyang sanes kuwi ora ngormati niku sing marake rejekine seret rejeki seret niku bisa jadi usahane lancar tapi rumah tangganane isine tukaran mawon
anaknya gerungsang nakal mawon. Padahal mone moco Quran ra ketinggalan, moco sholawate yo rajin, tapi mungkin bisa rezekine seret diantaranya niku. Mari awake dhewe mawon ora ngormati, apa malih karo tiyang sanes sing akhire rezekine seret gerungsang. Na'udzu billahi min syaitonir sampai ngetok iku ku mawon ana adabe. Saking dene kula panjenengan sedaya kudu bangga kita nderek Kanjeng Nabi dados Islam sing sak temene. Muga-muga sarang kali Kanjeng Nabi teng swargane Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sing dadi bakul besek semangat wontenaken pengajian sebab ternyata kalau semanten Nabi Ibrahim alaihi salam kan sekedar niki ngajine makke pungkasan jam pinten nggih? Gangsal. Jenengan? Gangsal. Allah berarti sholat asarnya setengah enam. Madane wong simpu. Duhur ke asar, asar ke maghrib. Berarti warga masyarakat mereka nek sholat asar setengah enam. Leres niku Rono Yai Zainal Mokarom. Rono Yai sangat simpu. Enak-enak koro-koro amplop mari. Pindah sebelah. Assalamualaikum. Sampai jam gangsal sonten berarti ngajine rong jam setengah. Subhanallah. Jenengan kuat. Jebule simpu wongi gragas-gragas. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Masa betul manfaat masalah. Allahumma biyen Nabi Ibrahim alaihissalam niku pernah gemes banget karo Raja Namrud. Soale Raja Namrud niku pemimpin duwe jabatan, duwe kekuasaan, tapi diringaken kali Nabi Ibrahim penyembah Gusti Allah tapi tetap nyembah patung, nyembah berhala. Sing akhire pun diringaken wong sawangsul mboten mempan. Satu ketika Raja Namrud, barang kula ngadeg tu mriki Masya Allah. Jebule teng selempetan ngono menungso. Jangan kira-kira mereka. Assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Niki kula cek mbok ngantos jenengan teng selempetan malah ngantuk ora konangan. Ya ngantuk sih nikmat, tapi kan agar ngantuk kan kebangetan. Gedang klutuk godong sengkleh, wong ngantuk lambene kumpleh. Gedang klutuk dipangan ular, wong ngantuk mangan karo ngiler. Aku paham banget jalan-jalan. Selalu ada Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim alaihissalam repet dengan kerajaannya Raja Namrud. Ketika Raja Namrud lagi berpesta riat di luar ruangan karo prajurit-prajurite, sing akhire Nabi Ibrahim antuke ngebet dengan kerajaannya Raja Namrud kali ngasto wadung. Wadung niku sejenis prekul. Cara kiai mriki wadung diwastani napa? Wadung apa? Kalau itu kampak kali prekul bentuknya benteng. Ukurannya niku yo benteng. Nek wadung corong meriki kampak. Wadung gak wadung. Prekul gak prekul. Kampak gak kampak. Ya wis prekul mawon gak. Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam lebet kerajaan Raja Namrud karo gawa kampak prekul. Jangan ngedikan kampak kula matur prekul kan lengkap dagingnya. Bareng prekule diasto tenggene kerajaan Raja Namrud, ternyata kanggo ngamplengi ngancuraken patung-patung sesembahane Raja Namrud. Bareng kamplengi ngancuraken kabeh disisakan lah patung gambar sapi gede dewe jur dikalungi kampak teng Nabi Ibrahim. Semakin Nabi Ibrahim langsung minggat teng gene Purworejo ben boten konangan karo Raja Namrud.
Tapi ternyata setelah selesai pesta, Raja Namrud dugi teng kerajaane kaget bukan kepalang, jebule ternyata patung-patung sesembahane Raja Namrud sudah hancur porak-poranda. Sing akhir Raja Namrud ngucap, mesti ki polahe Ibrahim iki wong sak desa Kertosari sing ora seneng karo aku ki mung Ibrahim tok iki. Angger ngene iki carane ora kena dikompromi meneh ke wong. Angger ngene carane prajurit golek Ibrahim nganti ketemu. Nek wis ketemu mati urip kawanen ngene maring kerajaanku, kita sidang, kita hukum bareng-bareng Ibrahim ben kapok iku wong. Konjeh sedika tahu Gusti. Tenanan. Prajurit Raja Namrud madosi Nabi Ibrahim digoreti teng kene tambak Prorejo ora ketemu. Pasar Prorejo goleki ora kepanggih. Teng terminal Prorejo ngajeng SMA ora ketemu. Akhirnya golek nganti tekan Kertosari ketemu ning ngisor papringan nang gone Simpulor agi gawe ni bresek. Jebule kebangkit teng papringan Nabi Ibrahim ditengkeneng karo prajuritnya Raja Namrud digowo maring kerajaan jur langsung disidang. Raja Namrud ngucap, Ibrahim aku pancen sengaja ngadek nekene ben rada angel di shopping. Saya tekan shopping iki dhewe ngati piye. Kebareken kok malah entuk merongo setan. Kenapa-napa siap-siap. Niki adalah tukang shooting kameramen sah dari panitia. Leres nih. Channel YouTube itu apa asalnya? Belak twin. Berarti putri jenang kembarin. Twin back. Twin channel. Siap, monggo dipun periksani makin teng YouTube. Niki adalah channel YouTube-nya warga Purworejo kemawon. Leres mas, jenengan niki diundang langsung kali panitia. Oh iya lah karo nonton kula dan niku. Ya. Twin channel. Monggo dipun like dan subscribe. Subrek. Jebule tukang shooting nek profesional ya senajan angel lek nyoti ya tetep kesorot mon rai saja. Nah, nek kula karo awake kula dhewe ngucap rai niku mboten kasar. Rai niku lho niku mboten kasar. Justru niku namanya muqtadul hal muqtadul maqam. Menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Nek kula mari ngawahi kula dhewe, raine kula enggak kasar, sing kasar ki raimu. Contoh. Twin channel. Bareng karena kono ya lali. Oh iya, bareng cengkeweng menika Nabi Ibrahim alaihissalam kali prajuritnya Raja Namrud digawa tekan kene kerajaan disidang menika langsung teng Raja Namrud. Apa kata Raja Namrud? Ibrahim, dadakan numpetan goletane angel ning gone pisor papringan. Saiki aku baik. Patung-patung hancur berantakan mesti ki polahmu esek-sek Raja. Jenengan ki seorang pejabat kok jasa nuduh nek ora ana bukti? Ora ana bukti piye? Niki hancur patung-patung sesembahanku. Mesti kowe wong kowe sing ora seneng karo aku sak desa Kertosari kok datak meles datakan. Akhire Nabi Ibrahim jawab, "Duh, sanes kula sing lakoni niki Raja. Soale niku kampak sing paling gedhe kan malah go kalungan patung sing paling gedhe. Jajal niku patung sing paling gedhe takonen. Mbok pilih patung sing gedhe dhewek sing ngampleni sing cilik-cilik." Raja Namrud ngucap, "Maneh, ana patung-patung kok ditakoni yo iso jawab. Lho niku ngerti. Lagi patung ngomong beraku wowo. Lah kok malah disembah dijaluki rezeki aku wis ngomong ngajak jenengan ayo nyembah karo pangerane kula Allah Azza wa Jalla.
ayo kita sembahyang sholat bareng-bareng dene uripe diberkahi karo Pangeran. Tapi ternyata bareng Nabi Ibrahim ngendikan begitu, Raja Namrud tambah jengkel, akhirnya perintah karo prajuritnya Raja Namrud mereka wau supados ndamel api unggun kangge bakar Nabi Ibrahim hidup-hidup. Tenangan, melayulah prajurit maring lapangan Kertosari, ndamel api unggun, bareng api unggune pun siap, terus api unggune disuled. Suled piti dinyalakan di sumed cara mereka apa? Di sumed sumed apa sumed? Aku dulu ini nggak kol-kol aku beroniku sumed ngateng buatan sumed sumed bareng api unggunnya tipun sumed kerennya mulad mulad mulat-mulat ini berkobar-kobar cara mereka? Sani? Mulat-mulat oh mulat-mulat lu kurang gede ngapi gue nonton tengah lapangan api ini berkobar-kobar kok mulat-mulat kurang gede mulat-mulat saking gedenya jorok mulat-mulat prajuritnya Raja Namrud niku nyedak gangsal meter niku mboten kiat saking panasin niku api unggun sing akhirnya prajuritnya Raja Namrud niku damel ketapel ketapel cara mereka apa? Lintang ha? Lintang ah podo lintang lintang itu dengan hati-hati lek ngecap lintang kudik cepet tur ganter lintang lambat cetek beda mainannya berarti kita kudu belajar karo wong Bali saudara kita di Bali kalau manggil bapak-bapak niku panggilannya beli tulisannya B langsung L terus I beli kudu bantel yang ngucap beli nek lambat jadi beli beda mainannya beli waduh karo pelinteng tulisannya P langsung L terus I beli kudu banter kudu banter beda maknanya beli beli kan itu yang anggap lesetan kalau sampai ada kita terang ke bisik bareng prajuritnya Raja Namrud damel plinteng Nabi Ibrahim dipun tokok tanggere tengah plintengan setelah Nabi Ibrahim ditokok tanggere plinteng arep dimencolotkan bos Indonesia ini dimencolotkan ke apa? Dalam? Dilempar? Melompat nek dilempar kira usah damel plinteng dilempar niki ngeten iki dilempar set nanti dilempar ngopo gawe plinteng dimencolokkan iki opo ya dimencolokkan dicentalna ah dilontarkan nek diuncalke niku basa Jawa cara Cilacap dimencolokkan cara bahasa Indonesia dilontarkan. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam akan dilontarkan tenggelam kobaran api, seluruh yang namanya hewan podo nangis, kabeh hewan podo nangis kecuali cecek, cecek cara mriki, cecek malang guyang-guyung mriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar, sampai-sampai cecek niku karung damu, damu niku niup, cara mriki damu. Ternyata cecek lek guyang-guyung karo damoni geni supaya geni sing kangge ngobong Nabi Ibrahim tambah gede. Nek jenengan pernah meriksa nek cecek damu apa mboten? Ora ono ababe, Bu. Bal-bul-bal ora metu geni, ora metu ababe, ora metu angine, tapi dengan cara cecek guyang-guyung karo nyupi geni kita tahu cecek niku tang pihake sinten lan cecek belok sinten. Tapi ternyata ono kewan-kewan sing liyan padha nangis Nabi Ibrahim, ono kewan jenenge manuk emprit mriksani Nabi Ibrahim arep dibakar ki nangis kami sesegen. Sing akhire manuk emprit mabur maring tengah danau mundut yang namanya banyu. Nek mundut banyu tepi niku tang danau bener mriku.
bener sebelah kundi kuno. Bukan aku dituang kene. Senajan cerita terus sono banyune manuk emprit mabur maring danau bener pun pundut meneko air dengan cara diminum tapi boten dilebetaken teng perut disimpen teng teliknya bareng disimpen teng telik manuk emprit mabur maring kobaran api siramaken teng gene api mak crit yo crit to nek sor minimal banyu sak sumur. Nek biur niku yang minimal banyu sak ember. Ya mesti ini mau ini trik. Kan manuk emprit. Nek cuk, maka dadi manuk emprut. Sejarah dirasani emprit niku ngadeng. Nek cret, dadi manuk emprut. Dadi bener niku mundut banyu sak telah disimpan teng gene teliknya siramakan teng gene geni mak trik. Mundut banyak malih saking danau bener siramakan malih teng api mak cerit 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 mawon jenengan mawon guyu apa malih cecek guyu nih nanti kemekelan cecek ngucak walang prit prit bok yuk awakmu ngocol ngilo ngacak sampean gedungmu musik jempol jempol suku nepak tentara telikmu kiwa resepiro omongi datak munduti banyu disiramakan teng geni yuk maaf maaf bok nanti dino kiamat kiamat ki bakal sirep nih geni disini jakong ning sebelah kukene kita nonton bareng-bareng Ibrahim akan geseng rumpeng dadi areng begitu kata cecek nopo jawabane prit wala jawab cecek sampean kok ngengken kuloken ngoco bok yaw awakmu yuk milu ngoco sampai kali babu damo nih geni kan gombakar Nabi Ibrahim bok nanti tekan kiamat yo geni loro mungkin tambah gede ngawak mudamu loro nababe kok aku iki munduk banyu sak penceritan tak siram ke kanggo geni iki mau aku yo ngerti tekan kiamat iki geni loro mungkin bakal sirep tapi Gusti Allah pirsa sak penceritan banyu sing tak siram ke Gusti Allah nilai kula teng pihake sinten kulon dukung sinten lan kulon belani sinten Gusti Allah pirsa akhire goro-goro critane ora rampung-rampung manuk emprit yo nulung ora saged Nabi Ibrahim tetep dipancolokkan teng kene kobaran api tapi setelah mencup teng kene geni api ingkang kangge bakar Nabi Ibrahim malik dadi anyes kaya banyu es ternyata bisa nih malik menika geni kaya dene banyu es atas nama kekuasaan saking arsane Gusti Allah menika dipun dadosaken api kaya dene es mergo kekuatan iman takwane Nabi Ibrahim alaihissalam. Kula crito ngeten niki mapan mboten namung warga masyarakat sing kula kita yang hari ini walaupun namung sekedhik Fatihah lebar salat fardu donake sederek-sederek kita wonten ing dene Palestina khususnya wonten ing dene jalur Gaza khususipun kono wingi ingkang wonten Rafah menika usrah malih kali Israel sampai teng dene daerah pemukiman dipun menika tempat penginapan utawi pengungsian warga Palestina usrah malih kali tiyang Israel lare-lare alit ibu-ibu ingkang sami boten gadah doyo sami sedo meninggal dunia walaupun kita antuke dukung menika boten saged melu perang teng gene Palestina mriku nanging satunggaling Fatihah kula panjenengan sedoyo mugi-mugi andadosaken kuat lan sabare tiyang-tiyang Palestina bahkan seluruh dunia menika dongake mudah-mudahan warga Palestina ingkang sanget nanggang reposo ingkang luar biasa dipun paringi kuat imane kuat islame ditambahi ihsane amin Allahumma dados senajan namung setunggal Fatihah kita dongake warga Palestina adalah salah satu bentuk bibit kula panjenengan belani sinten dukung sinten lantang pihak sinten Gusti Allah pirsa sekedar wonten apa niki saleh pau panitia Pak Zailani niku mboten ngendikan apa napa teng kula kula namung tanglet Pak ingkang rawuh menika Pak Lurah Aslami sinten para Romo yang ingkang hadir sinten kemawon
namun ngendikan pokok ini ki acarane halal bihalal, tidak ada acara tarikan infak. Dan niki kotak infak tujuannya kangge napa? Adakah surat resmi? Lho engke mung kula ngaji ta mriki ya nganggo surat kula, nganggo surat jalan Pak Lurah. Dados kula menawi wonten tarikan infak kan harus ada akad yang jelas. Wonten ingkang saged jelasaken kotak infak iki maksude kan diisi sekarang apa tahun depan? Nggih, terus mundi? Dalam kagum renovasi musola. Oh ya Allah, lek perintah koyo karo anake dhewe. Mari coba. Oh ya. Saleh aku kadhesipun Ramayai Zailani niki mati kesupen kesipun. Nggih. Berarti niki ngapunten ingkang kakak. Goro-goro cerita emprit mau bu. Dadi rawen jenazah kan cerita kan sodakot. Cerit rawen. Nek Pak Lurah nggih mboten cerit. Lah nggih senajan dari balik modal dari postur badane unik cerita pantun. Namanya Mas Tatohtum, ukur kemampuan. Bakulah naik cerit ya ropan, terus ya minimal krodok. Bora, si biur kasor. Gih, kotak imak niki ternyata badai kagem renovasi, Masya Allah. Gih, jebrin iku namu kayu grugu niku dulu. Untung pangakan jilet kalau kawak. Ya Allah, benar-benar ikhlas niki judul deh. Geng. Niki kotak infak kersane dipun mulai dulu dari saya mriki mbak kenalak mriki. Niki asusene kula sing badhe nyemplungaken sedakohnya. Grup kula sing ora sedako ora apa-apa. Aku ngerti jangan kita ngenteni sarenan niku. Nah, pun dimulai dulu dari saya. Sekedar niki podo-podo si nyemplung ngake duit asisten ini nyong tapi kan duitnya jenengan ora salah paham dan niku Mbah Yai mawon merogoh dompet. Jenengan niku persiapan merogoh dompet. Sakarang ngaso dompetku tak dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutani. Bapak-bapak monggo mereka sami merogoh atau sarungan orang katokan serah pomo sarogo rogo silahkan sepindah malih seraca niki dataan naik kota kinfak aku yola ngerti dene sopo kok mau buatan ngedikan kali kula tetep niki ternyata kangge renovasi nah meriksa nih musolane yuk melas relok banget musolala saya sih pak dapatin ceromok atau suku mobilnya moga-moga kota kinfaknya bukan untuk nambah yang profil mumpuni mutlak direnovasi musala al-ikhlas ngerti ya bu? Sing dadi prit ora apa-apa tapi yo cita-citanya dadi banyak niku ndok sing ukurane paling gede sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak Pak Lurah iki banyak sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam sing dadi manuk doro ndoke segede ndok manuk doro sing dadi manuk kemprit yo ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak mesak dengan didobolen sesuai kemampuan banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk doro 30 empat piro doro mau 30 moso komplit 2000 dan 15000 yang ngedikan bakul besek maringi 500 pos ngepotan hukum ya 10 ratopo monggo kota kinfaknya sudah dimulai dari saya monggo kota kinfaknya mandat si mambi anggil sodako kalian mau sholawat selalu ala Nabi Muhammad la ilaha illallah al-malikul haqul mubin
niki kangge Evi Senetal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kangge sobat panjenengan dinten menika kagem rencana renovasi musala Al-Ikhlas dalam ngaturaken agunging panuwun kangge ngendikanipun Allah masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sari habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sodako niku digambarakan kali pangeran kaya dene mandur wiji siji tukule pitu barang pun tukul pitu setiap tangkai mangke cabangnya satus satus ping pitu sama dengan pitu ngatus kesih ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagum kiai-kiai ikan romai sodako halohuma. Amin. Bu ya. Bu ya. Bintang menika panjenengan sodako arupi yotro arto duit pak mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten mesti arupi arto tapi diwangsulaken teng panjenengan bentuke badane sehat. Amin. Sehat walafiat. Putra putih solih solihah, amin. Pesantren kodok rasa, amin. Keluargane guyub rukun, amin. Ilmune manfaat barokah, usahane lancar, amin. Karirnya bagus, di guyub rukun itu anggota paro, amin. Iku ganti saking panjenengan sedekah, go nolak bala narik rizki, rizkine sing manfaat barokah. Ini masih ngucaplah sodako ya kaya kie ora sodako ya kaya kie mereka buat tenang-tenang kaya kie ngapa proso kaya kie kaya kaya ini sodako ya kaya ini ora sodako ya kaya lho rezeki niku mboten dumadak anjaluk langsung duite tiba saka langit. Mbukti nopo contoh sekedap sedherek lanjut niki nggih grup kosidah seperti biasa pun sering sangat kepanggil niki nggih Mbak. Mungkin pinter niki lek kepanggil. Tidak tak orang ketung ya Allah. Biasa kula sawer kok seneng delok sumerat idepe jenengan. Niku ibete 2500 niku. Niki kena semangat di kosidanya sami-sami. Niku jarene ngucap oh ringan lumayan kondangana. Wah wongi aku barang gawe gede-gede ngono kuwi ya apa pandura ora balik modal kulo pandura. Kula paring kirsa jenengan nek kagungan hajat mbok cilik mbok gedhe aja diniati golek bakti saestu soale nek kagungan hajat diniatakan ikram dhaif mulyake tamu insya Allah dadi berkah soale hajat kan golek bakti lah lebar barang gawe malah stres utange pirang-pirang nggih ngaten niku kula iki pandura kondangan. Mencurigakan jenengan panurat boten kon jalan boten noko-noko kon jalan ini sami online kok bu gue wong aku ya sumerep jenengan lek donga ake teng TikTok muga-muga mumpuni sakinah mawaddah warahmah dan enggalo paringi keturunan momongan tak amin yang batin ya Allah sebelas. Bersama nekulo ramoyai nengsewu yoga nekulo tak gawe kepingin sekolah sekolah soalnya kan bujo nekulo tempat pesantren neku sekolah sekolah nah tapi neki kan balik mari tangpon dok umpama neko limolas kan rencana di yoga nekulo limolas tapi koyak ayahnya bocok rako berkatokan toh yoga sekolah
rencana niku nek anake sekolah sesuk tak titip-titipke teng pesantren, teng Sidogiri, teng gene Lirboyo titipaken teng Toso, teng Awalin Berjan titipaken teng Tegarrejo, titipaken teng Hasus Kalibobor. Rencanane kula anak sekolah iki ora kaya peternakan. Titipaken teng pesantren ben sesuk ketika kula kok umpamane ora payut samah meneh. Kira anak-anak kusir kodong dongak-dongaknya mongkua rencananya ngateng laput-laputnya jatuh tipaten dan gini ramayai Zainal Mukarram ngoteng pesantren sakit pun urip-uripi rumiin kesane berkah desone makmur desone mergoputa-putih ngajikan pesantren ala rumah amin. Wah cak ngaji ya ngene iki orang ngaji ya ngene iki niku kabeh ana prosese to Bu. Jangankan kita wong Nabi Ibrahim alaihi salam ketika kepingin kagungan putra nyuwun karo pangeran niku ra dumadakan jaluk langsung dituruti. Sampai puluhan tahun kan niki ngajine sampai jam 5 sore kan? Nggih. Yo takon kok aku. Soalnya ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam ketika nikah pertama Yusuf ikut 36 tahun dengan seorang perempuan cantik jelita dari suku Babilonia namanya Siti Saroh. Gede dhuwur lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis mambele tipis meringis-meringis ayune persis kaya mumpuni. Ini ngecek, ini bunyi body saya ini ngadain cara nih. Saking cantiknya, Siti Saroh niku bola matanya sampai biru. Suku Babilonia niku terkenal saking belalake netrane sampai bola matanya biru. Saking cantiknya, tapi ternyata dinikah oleh Nabi Ibrahim alaihissalam sampai puluhan tahun gak hamil-hamil. Ya Allah, tanggane berasa nikah. Sebule wong rasam-rasam ora mung nang gone simpulor. Samane Nabi Ibrahim sampe Siti Saroh ya dirasani. Pancene wong nek asal deplak iki gampang banget pancen, Bu. Ono prawan tuwa wis dirasani. Prawan tuwa rambut jomblo. Ketara wis saking nek ngene. Lulu sembocoran ngene. Nek bocoran ngene ya itu gandongan ngene. Baru sapi sih berasanya menek jarene kuliahnya tekan sarjana bareng rapi entuknya bakul besok berasanya bareng wis nikah uripa demayem tentrem panggane sing ngosik bulan tahun bocor ngeteng-ngeteng ketoro wis sing lanang ora urip. Barang wis dua anak disenang-senangi bayi lahir tanggane selamatan milih akikoh anake dua bayi lebih lahir dirasani kok iro orang mirip papa berarti ngacuk-ngacuk aku jatuh ngarep diri. Si ono bae lambe-lambe tukang rasani lo Siti Saroh ya dirasan puluhan tahun bocoran mateng-mateng jebule panci wong gawe dosa gampang ngilangaken amal pahala sing pun ditoto gara-gara gawe dosa ora krasa. Misalkan kadang-kadang gawe dosa ora krasa wasane Ramadan getol nganti ora bolong babar blas sholat jamira ketinggalan rusak goro-goro lek tutu edam meldusa ora kro sitik-sitik ragetoro suwe-suwe dadi cepo kaya wong tumindak dosa dilakoni sak pendino dosa lantaran omongan lantaran kuping lan moko kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulino pakulang ngenteni arep mancak kula mbok tiba jane Maulana ya Maulana.
Kan iki grup kosida sering kepanggil, biasanya tukang kendang karo orkese niku katokan. Sebenarnya iki sarungan kabeh. Iki tak diteni setelah kula payu rapi dadi padha sarungan. Aku jadi curiga ya. Matur-matur sangat seragamnya saya niki cerah sumringah makidah. Muka-muka bayarannya tambah. Amin. Ini banter banget itu tambah sampean kok makin niki saking kula bingung nggih. Ya kan niku mentul-mentul bandone gambare sapa. Tak masalah, sak tiang madus manisah kerja nyambut gawe sak ide kreatif ini ku kreatif lho. Tapi kan raine kula sing dipasang kuwi. Ngeten-ngeten, kan sering gene ten selawatan-selawatan niku gambar-gambar guru-guru kita atas Marhabaib, Habib Syekh, Habib Lutfi, Pansak Panunggalane, Syekhona Mbah Maimun, kemudian Habib Iti Rosa Kata yang gambar. Tak masalah, tapi kan benderone obong-obong to Bu. Nah niku nek nglinting ya sing ati-ati nek dilinting niku wae. Kadang kita niate mulyake guru tapi malah ndak sengaja dadi suul adab. Mula teng Tegalrejo wonten Magelang niku pernah wonten santri saking remen nek kalian Mbah Fudori malah barokah. Niku gambar pasuryane Mbah Fudori niku digambar teng kaos. Tapi ternyata malah ditegur kali pengurus. Soalnya kalau ngapunten, kaos kan baju kadang lagi cuci niku ya disingkat kadang aku dikucek, lo gak sih bu? Sampai kadang di arah nenggane lantai kamar mandi kalau kan dia nyuci niku kalau didak-idak sikil barang loh, dengan gak sengaja kita niate arah mulia ke guru tapi malah aku jadi suul apa dan terus itu pesen kenoan kayak lari-lari mafia solawak ngibir-ngibir ke bendera nih kok monggo parang-parang saja mengungkapkan rasa cinta tapi yang kami harap tetap nanti ada ingkang saya dan malah supaya tidak menciderai keberkahan enak bebel ulama ngata nge bunge ya Allah kira ini kuna ditelki orang ngicin ngelaku orang ngicin cenderai orang masalah jenenge mau golek rezeki. Alhamdulillah ternyata ya dadi berkah lho rumah. Amin. Lanjut tekan apa metu dilalu ya. Oh iya. Nabi Ibrahim anak ngajine sampai jaga sawangan kan. Nggih. Ngomong takon tok aku. Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam saking sabare lek nyuwun kali pangeran bareng nikah kali Siti Sarah gak hamil-hamil Siti Sarah. Sing akhirnya ternyata memang Siti Sarah niku ya kuat sangat iman nek kali pangeran. Mula nek kepingin dadi keluarga kan kepingin ya suaminya soleh, istrinya solehah. Halo. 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 Cita-cita kita nek dadi keluarga kan ya suaminya soleh, istrinya solehah. Betul. Tapi jebule ujian niku ya werna-werna ta, Bu? Jangankan kita yang awam, sekelas Nabi mawon ada lho. Suaminya soleh, istrinya durhaka. Contohnya Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Lut alaihissalam. Suaminya soleh, istrinya durhaka. Ada lagi istrinya solehah, suaminya durhaka. Keluarganya Fir'aun. Fir'aun kuwi wong durhaka, durjana sampai maat bajingan betengi kenemen. Rodo kasar ini, ngapunten. Wis bajingan ketambang tengi. Aku ngawasin dari bajingan sampai expired lu tau kada luar sah tapi debut sosolikannya luar biasa namanya Siti Asia. Siti A? Asia. Siti A? Asia. Sama Siti Aisyah. Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng Nabi. Tapi nek Siti Asia bojone Fir'aun. Siti Asia niku solikannya luar biasa Bu.
piyambake ahli dikir senajan suaminya niku durhaka. Wong kebiasaan dikir, maka setiap omong sak omong pun yo halus metune. Omong sak omonge pangandikane pun sae. Ternyata ketika Siti Aisyah, Siti Asiyah bojone Fir'aun iku remane lagi disisiri karo pembantu, ternyata ora sengaja Siti Asiyah niku nibake sisir. Ternyata sisire dawah, Siti Asiyah kaget, mau biasa dikir, tetep ya bayi ngucap subhanallah. Kagete ngucap tasbih, mau biasa dikir, kaget pun ngucap tasbih subhanallah. Tapi ini kok orang biasa dikir, kaget kesandung waktu ngucap kasar, assalamualaikum. Siti Asiyah kaget, sisire tiba, wong sisire niku ternyata wong suge, dheweke juga ratu, bojone Firaun. Sisire terbuat saking kuningan, tiba temati mak klunting oleh bantar, subhanallah. Gara-gara niku pembantune lapor karo Firaun, sing akhirnya Firaun murka besar. Akhirnya Siti Asiyah istrinya sendiri dihukum oleh Firaun dengan cara digodok, direbus teng panci hidup-hidup. Tapi tetap walaupun direbus yo ngucap asmane Gusti Allah, dikir ngucap asmane Gusti Allah, maka ada istrinya solehah, suaminya durhaka, kaya keluargane Fir'aun. Nah, naudzubillahi min dzalik. Yang kita harapkan yo kaya keluargane Nabi Ibrahim, pokoknya suaminya soleh, istrinya solehah. Bu, jenengan nek dikon milih kira-kira nek dadi keluarga arep dadi keluargane Nabi Ibrahim, keluargane Fir'aun, keluargane Nabi Nuh, napa keluargane Nabi Ibrahim? Keluarga Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papa. Yang dia dadi keluargane Fir'aun megah. Keluargane Nabi Lut, suaminya soleh, istrinya durhaka megah. Berarti kan kaya Nabi Ibrahim, suaminya soleh, istrinya soleha. Kan kaya dadi keluarga Nabi Ibrahim, tapi bojone papa. Ribun ora apa-apa? Lanjut. Bener-bener ya, nekat-nekat kowe itu mriki. Bojone papa ora masalah. Oke, ternyata Nabi Ibrahim bojone papa, guys. Yang selama ini kita masyhur mirengaken kan Nabi Ibrahim bojone kalih. Jebule Nabi Ibrahim alaihissalam garwane sekawan. Istri pertama namanya Siti Sarah. Istri kedua namanya Siti Hajar. Istri ketiga namanya Konturo. Konturo istri ketiga. Istri keempat namanya Hajun. Dari keempat istri, Nabi Ibrahim alaihissalam dikaruniai 11 orang anak. Siti Sarah putane setunggal, Siti Hajar putane setunggal, lajeng sing nomor 3 maringi putra 6, sing nomor sekawan maringi putra sekitar 3 kali sekawan, diceritakan dari riwayat. Jadi sing paling maringi kathah adalah istri sing nomor 3 maringi 6. Mula ternyata diriwayatakan kita suku Asia Tenggara niku turunannya Nabi Ibrahim dari istri yang ketiga niku Konturo. Nek Siti Sarah putih, Siti Hajar ireng, lah Konturo niki ireng banget ora, putih banget ya ora. Sarungan tengkaya kulon jenengan. Mulanya ciri-ciri wong Indonesia niku ciri ireng tur matengan. Saking Nabi Ibrahim dari istri yang ketiga yo berkat cilik ireng metengan. Tapi sadari Nabi Ibrahim diparingi putra kang sampe 11, arep dhe putra setunggal wong angele luar biasa. Gara-garane ketika menikah pertama Siti Sarah ditunggu-tunggu hamil sampai puluhan tahun gak hamil-hamil. Akhirnya Siti Sarah ngendikan, "Pak Rono, jenengan bojo meneh." "Hah? Temenan, Bu? Sik. Mungkin niki Allah dari ngeresahkan kita punya anak dari rahim saya. Kalau kengkeng panjenengan, silahkan pak. Kalau ikhlas jenengan bojo meneh." "Tenanan niki Bu, lagi berani sama kamu." "Kalau syaratnya mah." "Syaratnya apa Bu?" "Syaratnya bapak bareng bojo meneh.
tapi yang mencarikan istri kedua sayang sendiri sih boleh. Zaman saniki kelongko. Orang nono, nek kelongko tu mereka artinya apa? Onteng tapi boten kata. Leres, corot Cilacap langka. Anak tapi orang akeh. Sami, nggih kelongko niku onteng tapi boten kata cilai. Zaman saniki onteng bu. Tiang istri mungkin galonnya kondok semua. Salah satunya adik kelas saya pas tadi Indonesia. Dia kalau pertama kali melihat Indonesia Romi 14 tingkat-tingkat nasional macam tingkat Asia 2017. Sedikit informasi, satu-satunya peserta juara satu berulang kali hanya mumpun Handayani. Sesekali sombong kalau empat minyak. Kulon biyen teng Indosiar 2014, lalajeng adik kelas kulon 2015 ada namanya Neng Mas. Neng Mas niku peserta dari Karawang Jawa Barat, monggo tamu teng Gontor. Ternyata 19 tahun piyambake memutuskan untuk nikah gasik dengan seorang kiai muda dari Ciamis Jawa Barat, yo kiai kagungan pesantren santri kakak plus pengusaha. Setelah nikah dipun paringi putra kalih, ternyata Neng Mas ngendikan karo suamine, "Pak, kula niki dinten-dinten utang santri. Aku ya seneng adi mulang anakku dhewe. Njenengan dina-dina ya mulang santri ngurus pesantren plus pengusaha. Kula kuwatos njenengan niku mboten kopen. Dados monggo Pak, tak antar teng Jawa Timur. Kula gadah kanca pesantren nang kamar biyen arep tak nikah njenengan karo kancaku." Atus niku diantar langsung ke Gontor mereka dinikahkan kalau kancangnya dewe lho Neng Mas itu yang beratnya senang Neng Mas yang perintah untuk kejadian nih gak perlu terus cerita kalau mae kulo ini corot Cilacap yang gak mae itu bingung aku cerita kalau bingungnya kulo yuk mpun ngertes ceritanya Neng Mas nopo dereng bingungnya kulo jawab lo kan boleh tanya, nah emangnya nih, mirang bapaknya nih kok kayak ngopo? Wah, pucat banget gue rapuh gertian. Aku mau pergi ngipi. Ngipi ngopo, Mak? Aku ngipi bapakku bonceng ngomong itu. Lo kaget tuh, ya Allah, Mak. Bapaknya bonceng ngomong itu, ngipu, orang ngerti, ngicero ngipi. Barang aku tangi turu, aku rasa dikebus banget karo bapakku. Barang aku tangi turu, aku kepingin upload bapakku. Gak rasa kita upload dong, kadar ngimpi. Oh, kadar ngimpi. Aku ngimpi bapakku bocor dong, itu aku rasa dari api deh, kau disilajir. Rasa dari kau diopong. Niku mengaik kulo, nabi ngimpi, jadi rasanya kau diopong. Lagian bapak kulo wayah enjing, ditambah keretang kopi, kok ibu kulo kali ngecap ke disini lagi? Pak, kayak mampu ibu ngedok sopo. Bapak kulo kaya minum. Ngedok sopo. Mau-mau dunia kurang angkat selapangan, mak aku lagi rotok kurang sehat. Maksudku kira ngedok sopo. Aku mau pergi ngipi. Sampai engkau cedah mau wedok, ya mau wedok sopo, ya waduh. Niko si ngipi takone aku. Niko biungi ku lho. Nambe ngipi mau jere aktinya rasanya ku diobong lho. Kemana, ya Allah anggar tenangan aku orang perang dunia keempat. Jenit yang istri tetep kulo panjang doyong buatan parang belenjane kali ayat Al-Quran. Nek piyayir kakung sakit adil, boleh satu, boleh dua, boleh tiga, boleh empat. Muniku perintahnya pangeran, tapi syaratnya adil. Adil nek orang sadil, lebih becik cukup siji. Dan ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam ditarani karo sing istri. Tapi syaratnya adalah Siti Sarah yang mencarikan perempuan untuk dijadikan istri kedua bareng namu malah budak pembantu asisten rumah tangga yaitu Siti Hajar namanya dari suku Afrika ireng guys ini
senajan ireng kulit Siti Hajar cantiknya, solehah akhlaknya menjadikan Siti Saroh bojo pertama jatuh cinta karo kelakuane. Ning bareng Nabi Ibrahim alaihissalam juga dinikahkan dengan Siti Hajar mungguroto dangu. Sing akhire teng riwayatipun jelasaken dari Nabi Ibrahim alaihissalam punya anak pertama kali dari istri kedua ketika Nabi Ibrahim alaihissalam kirang langkung yusone 86 tahun. Setelah melaksanakan khitan sekitar khitannya umur 83 tahun. Berarti antara khitan lebar sunat kalian kagungan putra 86 tahun melebar sunat niku langsung diparingi putra. Tesis sabar malih lek nunggu. Ternyata bareng dipun paringi putra ingkang pertama dari Siti Hajar istri kedua lahirlah putra namanya Nabi Ismail alaihi salam. Lalu bagaimana dengan kakak istri pertama? Maupun istri koma banget kok setia banget karo Nabi Ibrahim. Ternyata Siti Saroh juga sakit kaparingan putra. Tapi ketika Nabi Ibrahim usianya kurang lebih 100 tahun dan terus putra pertama umurnya 86 tahun niku Nabi Ibrahim. Tapi ternyata putra nomor kali dari istri pertama niku ketika Nabi Ibrahim usianya 100 tahun. Kaliku Siti Saroh hamil umurnya tua niku ya juga mikir. Tapi ternyata tidak ada yang tidak mungkin bagi wong sing iman dipun paringi berkah saking asane Gusti Allah. Siti Saroh senajan pun dados ibu tua malah pun menopos tapi sakit hamil melahirkan seorang nabi juga namanya Nabi Ishaq alaihi salam. Lah dari Nabi Ishaq niku wonten Nabi Yusuf dan sapiturute nganti tekan ngandhap berkah saking Siti Saroh sang ibu lek setia nderekaken sang suami begitu luar biasa. Maka dinten menika kita antuke sedekah arupi arto nggih renovasi musala Al-Ikhlas. Orang langsung diganti karo Gusti Allah. Nih ganti nih sakit dengan badane sehat, sehat walafiat, muda-muda soleh-soleha, wargi nih semangat ibadah, semangat lakoni sunnah, niku kabeh mergo sedekah panjenengan sedaya nolak bala nerik Islam. Allahumma. Amin. Jangan lupa kurang seberapa. Loh, kalau kurang ibadah, jangan kali lakukan seberapa. Ini sama cukup ya bu dek? Dereng cukup nanggap dewe. Alhamdulillah dari keempat infak kita untuk renovasi musala Al-Ikhlas dikantuk dana sebesar 11.115.000 rupiah. Alhamdulillah. Dan sekian kali 11.115.000 rupiah. Ini adalah kami tondo kelapan jasaya ikhlas angin bangun musala mereka sesuk penggiring akhirat nyebrang sirotol mustaqim arbatil khotif koyok kiat nyambur kuat biar tekan suarga ni pangeran. Amin ya Allahumma. Amin. Sekedang ampun kondor ampun jengarumin alis sama gitu abad ditipun ime kalian akhir al-kirom Ramadhi Haji Zainal Mukarram kagak derek amberkai pengasam bintan meliko watak lubih wantam riki sesarangan kali panjirinan derek hikmat pun amin kan Tuhan. Hari ini begitu semangat warga Sipulor Pak Lurah Matur Manung Sangat Rewipun Ramayai Matur Manung Sangat dan soal berkait kawasan pindahan mereka sakti pari peramake mungkin-mungkin panjang kondor dengan bibit cerita dan berkenalkan alam sakti yang penyemangku sakit ketagi mali wadah sama sakit jenis oleh rumah serisuk menyentuh ini kalau sekedar dikulit dianggap dikulit ini kalian akhir-akhiran Ramayai Haji Zainal Mukarram. Semoga saking kawas dapat yang dipantungkan. Terima kasih atas perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan wa barakatuh. Jazakumullahu khairan wa barakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim.
Bye-bye.